Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku seneng ladang, bro. Golek bonggol, nggih sulam. Kimboke, sik ketok wonge. Ora ngrekam. Mbokku sik ketok bonggol nggih sulam, aku dhewe yang ngono. I telone telo kasih sae, iki, bro. Akeh sing mati, Mbok, telone, Mbok. Sing bonggol kene Pak Tukimin. Ngono aku yo kabeh lho, Mbok. Mindo padha ae aku. Lah tukon ngene anu yo urip. Ayo, Bro. Kabupaten Lampung Timur di sini telo kabeh. Enek sing karet. Sing belah kono kae sawit tapi dipateni saiki diganti telo. Kae ning kono enek wong bubut. Kaya isik iso usum bubut ya, Mbok. Ada saiki musim wis disemprotes mati. Ya, semprot ya kurang sip. Apik dibubut. Ya tapi kesuwen, Mbok. Semprotes jes mati. Iya, jani. Nang si alami. Jani. Iki ndek wingi nek wong panen aku njaluk bonggole, Bro. Lumayan timbangane tuku. Tuku sak bentel ya 10.000. 15. 15 malan kae, rungokno. Kayak ngono bonggole mati kabeh ladangku belah kono. Belah kono kae ladangku. Iki sisi ladangku keletan sak ladang enek wong panen ndelalae. Kena nggih. Sulam. Mbokku wis ndek anak bujang, anak bujange ning Bogor, tunggu vila. Dilune rabi. Iya, isik golek modal jare. Modal nggih apa jane? Rabi gara-gara ngundang pengulu ya, Bro. Iso emange. Ora duwe. Ya ndak sah. Langsung ae jos sah. Iya, karepe. Mas kawin. Mas kawin. Seperangkat alat salat ae wis, Mbak. Ya wis tuku. Tapi ya kudu rajin salat bare kuwi. Berat seperangkat alat salat iki, Bro. Lek kowe engko ndak salate ndak tekun ya nggih apa seperangkat alat salat e. Golokmu ketul kaya, Mbak. Alah ya sak mampune. Ora yo ora bisa ora. Golok e mboke ketul. Panas cah. Lan sing ngene mentol-mentol jam piro iki? Jam 10 piro iki, Mbak? Masuk, Bro, di ladang ini. Tapi angger panen wis ditunggu bang. Bang ketut. Ira popo sing cukup. Penting cukup ya jare mboke. Bah. Nyengir-nyengir aku. Panasan. Musim rendeng wis tiba. Lekas padha ning ladang kabeh. Dong garap ladange. Lha ya lho tiga kambile melu enek godhonge lho ndek iki. Gaya video. Gaya video. Biasa. Mana kirim nih kang sorry kan? Di komen mbakku jadi ngopo nunggu nih mbakku ketok bonggol. Rarti wong youtuber. Youtuber aku. Youtuber apa ayu? Eh,
ini iki ya rumono, Bro. Panas-panas kaya ngene wong tuamu ning ladang, kowe kur seneng njak duwe nggo dolan. Mula sekolah sing pinter, nggo golek duwe ben-ben enak, kerja kantoran. Ben ra kepanasan ngene iki. Dapurmu ikon sekolah angel. Golek duit pada orang tuamu susah. Sekolah bolos-bolos. Ya betul iki trae. Trae greget. Enggak rungokno kae mbok kowe. Ya lek kon sekolah angel trae bolos yang greget. Dapuranmu jalui duit nggih jajan, rarti wong tuan rekoso golek duitne ladang. Mati-matian. Nyambet gawe mati-matian ya. Dolan dapurmu iki bolos ya Priyo. Potonganmu iki ya. Rungokno ya, cah-cah sing gene bolos. Rungokno. Aja kur njaluk duwe e isone. Yo iya. Ku genten dibagiane wong tuane, genten di kei duwe le wis sukses. Aja wong kur ngomong akan indah pada waktunya. Omongan tai jenenge, akan indah pada waktunya. Nek kowe ora usaha ya padha karo. Kurndu ngotok. Ora nang usahane. Ngene lah tak sambingi YouTube ya tapi ra payu-payu. Wong e kadang e sawang sinawang. Nyawang aku penak. Tapi asine yo ora. Dikira aku akeh dhuwit. Padahal yo garing. Mangsane. Ganti kamera mburi dhisik. Aku lek nggo golok entake wangi, Pak. Aku kosore lah ketoke. Aku ra nggon nang kono sak ngene. Ora nek nggon iyup ya nang kaya. Sor kabel. Nek telone. Ketok terus telone wong. Karno ki sing ngene. Yo kae to, Mbok. Kan malih ombo dhewe to, Pak. Kayane Madegono kan gur bagian saipet iki nggon kae saiki tok to. Nek berotanan saipet to. Nek Pak isone ombo ki mergo ladang loro ngono lho. Ladang loro dari siji. Iya, Bro. Aku oleh garapan kok ngene marang tuwaku. Iya, isone ming tak tandur telo. Sak oleh-oleh, Bro, lek panen. Nek iki nyambung umur. Nyambung umur. Oke, Bro. Cukup sekali ya sekian vlog dino iki. Ya aku nge-vlog ning ladang mergo ya sirku arep sulam iki mau. Oke. Dirungokne apa jereke mboke mau. Oke, urip kudu semangat. Ya golek bondo, ya ngibadah. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.